Tetot. Opening. Wong kok Jepara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi. Alah. Kembali lagi. Jono channel. Jadi ki piye wae bos mumpone bos. Ngono iki. Nah, iki bos platene kan keju. Drabing. Sanya ini pateni, wes. Iya. Parahnya tidak mati. Enggak. Ke bos, jadi kingke dari Mbak Jogja disuruh masak. Lho, masakane. Endi masakane bos iki? Sego gaplek. Enek segone sing sego beras, sego iki sego ireng, sego putih. Iki jeroane. Jeroan. Iki platene bos, platene golek wong adoh. Iki. Toto nggone kok. Jeroan. Iki jeroane iki jeroan khusus apa campur ki? Campur ya. Iki jangane deloken ki. Nah, bahaya. Iki stai. Tae. Bahaya sama gini bos. Nah, iki patene bos, patene biyo. Patene sampe kumut-kumut. Ayo, patene. Patene jan. Wah, glowing bos. Iki bos. Apanya apa? Enggak boleh itu. Oh, enggak boleh ya. Boleh, itu rahasia. Rahasia bos. Bos. Nah iki matur suwun kanggo Mbak Jogja iki diborongno jajan. Matur suwun semoga berkah barokah untuk Mbak Jogja, lancar rezekinya sehat terus bos. Oke. Dana. Banyak lho bos, wong ngelo pesan bikian iki lho. Ada Kakang Kawah dari Ari, Mas Alek, ki wong sing lucu sak jenengan. Sandonya enak. Jajal nang gitar. Ya iya mosok tuku kaos titok ndek. Kaos apa? Oh, pengen kaos SKC ya? Yo, ya kudune yo. Kudune ya. Ya iya kok ya ra. Wah, kudu kaos SKC bos pengen kabeh, Bos. Yo ngono aku duwe rezeki misal, mate duwe rezeki kok tak tukokne. Sapa to? Ngacung ya? Kabeh. Yo kabeh iki. Kung iki yo. Bayo diundang kabeh, Bos. Jaluk kabeh. Di moto. Oke, di channel didukung karo PT Semoyo, karo Alek Production. Alek Production iki. Piye, Bos? Oh, ditokno. Ya, ditokno. Cah, Jon HP ae ndang ditokne. Tak gepuk sto engko. Nah, ngono lho, tak sikap. Oh, ngono, Bos. Oke. Weh, anyar kaose baru e. Ayo, sek. Dika gak padha dikaireng kok. Iki acara makan bos dari Mbak Jogja, matur suwun untuk Mbak Jogja. Tadi aku kon blonjo esuk jago. Ketot-ketot setengah. Tapi wis empuk. Gaplek nyampleng iki. Segone gaplek. Ambut ramun. Klajingan lho. Kurang ajar kowe. Lha ada kayak kasino ngono to, kaos mbok pekek katakmu cuwekak wi. Wis rawamu, Bos. Ada Rio Saputra, Rio. Duh. Oke, iki tengah dari Mbak Jogja, Kang. Mbak Jogja ngakon nglumpukne kon mangan-mangan bareng. Terima kasih untuk Mbak Jogja. Terima kasih sih. Terima kasih. Semoga Sehat selalu, panjang umur. lancar rezekinya. Amin. Yang cepet oleh jodoh. Iya. Jodoh nang cepet ya momongan itu. Amin. Mbak Teresia. Ya rame, Bos. Apa iki lho kok apa? Sutris piye nek ngomong Sutris? Wong iki tak bel jadi dilungkas. Cek dilungkas. Tapi wis mulai burung wae. Wis mulai. Kowe dintane ae. Anu telepone, Bu. Jajal, Bu. Sutris. Bos musak ngene pasti nglumpuk. Oke. Bojomu nendi? Iki wis rene. Mulai. Lah mau ada mulai piye? Jadi kok apa nek mulai? Bu. Bojone satine. Bojone Marianto. Bojone Marianto ligi nih bojone Marianto tapi bojone Suprat. Bojone iki wis rene. Karo Bos. ngono.
Balik nang mulet. Ki sedeng ora nggone bos. Ya ben sak manggon. Sak manggon-manggon ya. Balik nek cedak kok. Berdiri kok. Jales Didi. Bos, videonya dilanjut nek wis mangan-mangan bos. Oke, yuk lho, ndang pada mangan ayo, pada mangan bareng bos. Ndang tak padha metu. Ayo sama Bu. Man. Piye to? Lah dong, rene sama pada mangan. Ana tabele ra tiang. Adi iki gak peru. Ih, wangi bos. Nanti mau anu. Panen dini. Teman. Gak teko. Kena lagi bales. Ana yo pergi nyoto mbak. Ash. Udah ada masih. Kon ya, kon. Mau itu. Yo ora masuk teko. Lah Sate kan TBP gak dia gaplek. Jono. Aku bos sing gak jadi kaplek. Yo supaya manjat kan. Kang Jon saat ini gak dia gaplek. Iya aku. Jadi tangi boy. Nang boy Pulang. Ya, selesai makan kok. Terima kasih untuk Mbak Jogja kabeh ya.
Begonya padahal gitu kan sebenarnya ora. Dia aku. Loh, Lah sekarang tak kubur kan ditaman boleh ndi? Eh, derek aku tak sempat. Ada satu kubur. Derek di kami iki. Ini ya. Ini nanti mau bisa ini. Lalu saya juga dulu. Terus apa nih? Masih usah. Anu, sekarang anak itu lah sama anak jengane. Lewat kita tiket aku. Lalu saya gitu lah. Ibu sebab makanan ya. Yo terak bawa kamera sama tidak. Ibu saya super kafe tau. Ya aku piye Rumah. Roma kan di pondok ning kono kae. Mas, ibu saya mas. Ya aku kan dia kerupuk. Dari nanti kita tutup piring gitu. Iya timere. Tak anu pilih api. Saya kan kafe itu. Biasanya api. Aku yang mau. Boleh ngasih like sama anak lain. Jawa kan ngidul ikon ngidul. Yo ngidul aja. Ibu bebek kai bareng gitu. Dan dikok nah. Tapi ini gua nih. Nah, itu kakak bermain tuh. Aku nek wong-wong wis ben terus apa nimba. Aku jualan nganggo koloran. Ini video video. Ya ngono video siapa? Umpama video piye bapakne ndang. Aku londingi masak-masak babak. Aku ini malah ini berdino ini mangan, cuma lawan itu cuma. Kene mangan enak sing kono gak mangan. Kok mangan yo gak ada. Mas beli umpanan wi. Ya ini nang rokok lho. Jang nang gua nek PPP. Oke. Nah, pautir kan oleh apa? Mas, lo kabel kata aja gue mah. Iki lho ya. Yo, Gua luar ki gak. bisa kapan aja? Keluar apa? Luar ki gua siakan. Ya aku rendi guys. Kalau jangan darah kuwi. Mulai dan mungkin. Lo kan lawan datang di saya. Cepatan yo. Cepatan enggak apa? Cepatan. Jadi cepatnya mulai. Mulai aku mulai pakainya ini lho, Kak. Ya, jangan nonton.
Mantap, Jan. Teman mantap. Mantap. Yes. Mantap. Bayo. Dari mana gimana? Pakai dulu deh kecil. Lah aku wis ndek mau. Potinos suara ini. Iki lho ndak Mas. Ada. Ada nih. Ibu nih. Mantap. Mantap diomongi kok. Kelah. Weh. Dan pok. Masa Kang? Diomongi kok. Lu kan mau ngomong mau ngomong gegrek kok. Ya ya. Ngomong ayo. Jamong piye to? Kalau Apa nih? Hah? Lala kalau gak iso ngadeg piye? Bae. Kasih ngadeg iki. Barekang buat. Lha mau ngobrek lho anu ne. Apa keser soalnya. Mantap. Piye? Ulet ora? Pal ta ulet e? Daging ireng. Daging ireng ulet. Iya, Tra. Tuwek ketok e pite. Lho. Piye, Mas? Bone. Wis bar aku. Bone, Mas. Mas Gile. Bojone iki lho, betis moyo, betis moyo. Wis aku arep mboh nek. Lah ya ra lemu. gak apa. Las nih to. Iki lho karek iki lho. Nak baku iki lho. Wis aku lemu nek Pak Ariel gak apa. Gak apa-apa, bae. Cilu ya awake jan. Kita gak seger lek mangan. Tak satu piring jan. Bae. Ping pira Kang wisan? 2. Non? Aku kira maning ketok. Kowe ning kene ya. Dia semang ra tenan pora. Tolongi kok. Iya, ta wis ta iya. Ware kabeh. Saudara, Mbak Sintalnya juga gak masak ya. leginya to. Biar masakin enggak? Kudune we lek arep masak iki enak anu ngono aja masak sik. Ini gak masakin. Masa yang ngenteni kowe ketok, kowe kan munggah kan. Kowe nggak masak sih. Oke. Pedas ya, mana? Mantap. Kenal juga. Keple mantap. Kok lo waris men. Wis segone anu geneng iki, mitoh iki ngene iki lho. Iki sego keplek to iki. Resik. Kilo mulai utuh kilo. Jajane di tangan. Iya. Bu, wis ping pira, Bu? Pindho. Sampai monggo iki lho ya. Delok to. Yung. Yung ti. Putru. Betul, Yung. Ya. Mantap. Bang Supan ya, Jo. Las iki. Nah, Bi. Lah ya juga gimana iki? San enuak. Lho, wis kae tanduk neh ngene jero. Bae. Ya ki apa neh ki? Ndak lho. Nek duwe jere. 2000 tukok neh, 2000 neh. Enak ora? Ayo metu. Dedek metu piye to? Cocok. Terus ini dia seru sik. Jadi rene gegek rene to. Njupe nama ora? Lah ra nek wong. Eril. Ada lho iso tak apa. Apa? Takoki sampe tak pira. Kisaryawan piye rasane? Ayo tangkemku amoh ngene iki. Nggon kowe perep yo. Ya wis sadawan lho. Hah? Wis sadawan. Lah mlan man suwi ngapa? Ya kasuwi gak salah. Ning kene iki mau enak iki panggil. Enak oh. Krik lho. Ana nganu, mik goreng kok. Ini apa? Kar karaoke. Iki mbok ping pira? Kowe mbok ping pira to jane? Cengruk nembane. Yo. Potina sana. Udah kan Katok.
Potinut. Walah. Kau mangan enggak, guys? Kau guys yang mangan. Ini terus bareng tak kon Pengen nih, jadi. ping papat to? Ngomong kamu yo. Kowe ping papat to wae? Pindu. Pindu. Sumpah pindu aku. Pindu tambah pindu? Papa. Lah, belum. Betul. Lah sana nih jangan. Aman. Man, Mbah? Ora ana apa ning ngono. Kira bas nangane Ali. Bintang tamu kita ini. Bintang tamu. Bagaimana kabarmu? Bagaimana kabarnya? Kabar baik-baik aja. Baik. Baik, damai iki. Bar mangan ae to. Ini bar mangan. Anu, terima kasih untuk Mbak Jogja. Urung bar. Sing wis bar, sik, terima kasih. Terima kasih Mbak Jogja. Makasih Mbak Jogja. Coba mangan. Kabar kok. Kira-kira. Gung wis lho jendek mong wi. Sering mantun. Syah. Kalau padha yang jajan ya piye to? Yang digoleki apane ngono? Golek apa? Oleh apa ora? Oke, oleh apa ora? Hadiah ndi hadiah? Anu apa? Enek anune ya. Terima kasih Mbak Jogja. Oke. Nek tinggal nak tuku ning nggonku, Mbak. Ada Kak, iki sak iki ora 5.000 ngurang. Murah meriah ya to? Meriah. Ki ditukokne apa ki sambel kacang. Oh, jan klenyar. Kita nekane mangane. Kepiye mangane? Lho aku ki los ae tetepan. Piye? Jogja kan 400. Heeh. 400 Mbak Suri. Ini berapa, Bu? 150. Terima kasih Mbak. Orang Ya, tua aku. 150. Jajan. Ora wis. Iki Rizky 50. Iya. Mbak Tit, Mbak Tit. Terima kasih Mbak Jogja berkabar. Amin. Bi. Emoh, omonganmu lho. Terima kasih Bude. Terima kasih, Sek. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih, Ndang. Oke, Kapira. Apin. Apa ndi? Terima kasih Mbak Jogja. Oke. Ini bos, ini alhamdulillah sudah mangan. Aku matur suwun kanggo Mbak Jogja, pokoke tak dongakno mbakku sing ayu dhewe, sing baik hati dan tidak sombong. Ya, gak sombong. Dongakno lancar rezekinya, Amin. panjang umur, sehat selalu. Itu ngono. Gila tuh kayak. Demi petang ya lo. Oh iso bilo. Keluarkan jajan. Yono kontennya tak kirim kabar kene pokoknya jangan. Terima kasih. Itu video berikutnya. Jadi salam asal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.